Lo, awas nek nyeblok lo. Awas. Lo iya, Pak. Ya, awas nek nyeblok. Yo apa iki? Iya apa Mas iki jenenge? Mas ya. Hah? Iya apa ya? Apa iki? Arwana. Iki apa niki, Mbak Siti? Mbak Sri. Apa ya? Ikan mas itu loh. Iya, Pak Mas. Dia sejenis sombro. Sombro. Iki ampun goreng niki. Apa goreng? Iya di ngomongin mawon jenengan. Iki dilepone kene. Itu lagi ana sing tangseng gede lho, Pak. Iya. Oh, sakake lah ya Allah.